Adalah konco kancaku api. Ayo kegocekan ing pelataran. Kate wong lanang sing ngati-ati jaman
dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke parit dari mana datangnya cinta dari mata turun ke duit kapok rando di Jawa Barat ojan gerimis di Jawa Timur Pelarindo kirimlah surat jangan menangis di tempat tidur radang-radang unduk kedele rasane kok atis taman andang-andang nang dhuwur lambe desa wangko manis taman. Ajana wis kuna makuna krungu gendinge botel banyu masan endange buket katipungan mugi nyatur katungan lawede rada Promiarso kakung saha putri sumangga amriksane sane cepetaning mriki saking dodol paneron pilih manawi lepat kula nyuwun pangapura Sluku-sluku bathok elo romo menyang kala liole payung mutha pajadit kala pawati ora obah yen obah medani bocah yen urip golek tadowe ayo yo Godril ayo yo Godril watu cilik jarene krikil Yesus kali gedhong jero banyu mele ala kempe wong seneng ngurung nicipe ala kempi wong seneng ora nguwati ayo Godril yo ayo tamu lawak bubar Godril kepenak awak kirang desa belek turu bareng ora waleh Mas Dene ana bedane Mas Dene ana bedane salembar godhong ekara rada sabar sawetara ayo ayo Godril yo ayo Godril alon-alon Eko sukan tulang-tul duweni greget rawani kambul jerit kampung dewero-wero atine bingung ora ketemu lolo rojakane timun sajakane kok ngalamun ayo Godril ayo pada Godril alon-alonan bangun tekerane ayo bangun negarane nyangking ember banyune wutah lambene tuwa mateni bocah kadangku dhewe ki andas lomes sak solara
taruna mating rong kabeh negara manurut tojo alate magaregal lasubing kananggo nakananggo iyo mater kali sasoderan bangun kacipir biru kembang paling ngomong apa Naturi kambatan napa pupus petani kowe sinapa jarwo muda mudyane sang Prabu Kresna bisa sesajine kaya kapirsa kakung sotring sugana bresanya perkotokan pilih menawi lepat hanya mengapura janur kuno sakul melapancar patoman katingaran wong bagus kasih tekane ricik mercek krimi sewis taka setelah maning bapak kewus taka yo kaget naturi gambatan apa pupus petani isi apa sekar pisang sesaji neng karya karatarono nat wajana terang wono ricik mercek krimi sewis taka setelah maning bapak kewus taka nyok kaget naturi gambatan apa pupus petani isi apa kandas lomba samang eman-eman wakul kayo cepaning
Prabu Kresna jaluk madang lamu-lamu uyah ora ana uyah memandang lamu uyah jaluk bojo sing dadi loro anane lurah pasar jaluk madang lamu-lamu terasi ora ana trasi memandang lamu terasi jaluk bojo dadi polisi anane polisi desa jaluk madang lamu-lamu tahu ana tahu mau madang lamu tahu jaluk bojo sing dadi bau anane wong ayu jaluk madang aja ngajak kodong ora ana godhong madang ajange kodong jaluk kanca sing gotong royong ane tukang ngegong jaluk madang lawu-lawu kripik ora ana kipik ramadang lawu kripik jaluk bojo sing dadi cari anane bakul pitik bakul kayang jemponing wadah bengaron pada pengaron kapanane ketemu pada dheweke wah iya dari rama kulitang kembang goyanti Yanti kurang dengan ngelati sing iman maning lolo dengkel kelang inandur ning nyalang-nyalang sajake wong lanang abot sanggane yo sarwa Yo, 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 yane Prabu Kresna acetara limpahing pasang grahita receko mrecek krimis wis taka setelah maning mapake pustaka yo kaget naturi kambatan apa opo sepatane koisi apa sekar pisang pisang sesaji negaryo rotarono anmojana tarangono kabiar sakakung soho putri saka ngabrisani kesani nyacepet ikam sakit tusuk perkotokan pilih menawi lepat pulangi bontong ngaburan yo lalu ya oh alajan ditakoni jaluk gending apa gue oh ya galolo hey
biru kembang pangling wonge ora pangling samarane banda ijo dara loro sagurungan tulujen jajan tulujati kontol jare banyak doke pacul kare seje abang maning ora lotor sing ijo lotore kuning bocang maning arang loyor sing duwe bojo golet maning cekel wana tenatur nang alas tua ora butuh dunya brana butuhe sabar narima turung tekan alisus kali kedung cera banyu nemili aja lali wong urip nunggal sabumi maneman pumpung enom ngolet kamruk sing utama sabung papan saya mula penakapan sun cobane kawula ngangge wangsalan yandas lawasa salae pangling wonge ora pangling asa roja nongko roja keporo saracana aja ayo timen rahayu witodong roja blimbing pantose wadai piring wis kesandri tinggalan golet maning cedong cena kucing mandung bala dewa angel teman ngawula wong ora tresna dong kela-kela jroning abung alang-alang mane manora wenang wong wadon wayu wong lanang aja angku semangke anang bumine pangling wonge ora pangling samarane godhong ijo banyune segara tanpa mundur pramoso angkara murka aja angku semangke anang bumine aja angku semangke anang bumine Pratarono watahe labung nendra Yo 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 yo. kaya ngapa kang gawe Ah.
pakaryaning praja gumregut sekut cangjo tali wondo manunggal sedya kemyat dinana sri swarane kumara samya rata karsa ngestu praja dawunya sang nyata ajung curung ayahe karya gumregut sekut cangjo tali wondo manunggal sedya damyak dinana sri swarane kumara samya rata karsa ngestu praja dawunya sang nyata sajoro-joro ngayahe karya Radikra nayaka pakaryaning praja gumregut sekut temu tali wondo manunggal karya kamya dinana sri swarane kumara gumregut karsa estu padha rawuhnya sang nata sajoro-joro ngayahe karya pakaryan
maring praja wong rekut kakut santo tali wanda manunggal harta dabya tenon asri warane gumuru negara bungarto ngantu padha rawonya sanata kadulur
tembonge wong keronge melong-melong suarane katambah bingung Nuwun. Nuwun Renggo Sagung ing kinolatan. Dene paletan kuda kipang langen budaya. So cepetan alas randu broyo. Paripurna sampun. Hamba piranggen kawula makarya wonten ing mriki panggenan. Wit Purwomadya wasana kathah kalepatan so kirang sopan santunipun anggen kawula makarya. Boten namung kawula sakanca nyuwun sigunging samudra pangasami. Dene kawula sampun ngomong ngaturaken Jaya Wijayanti. Mugi manggi basuki liring sambe kala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh